London. Ilo-ilo nguni. Sinabetno ing ilo duni linepatno sapu dendaning Bathara. Angger anak Prabu Duryudana krana anggen kula langkung rumiyin wantun sumela ing pangandikan labet saking kasurung raos kumrangsang daya-daya tumunten mangertosi menapa ta ingkang andalari sungkawaning penggalih paduka anak Prabu Duryudana. Kanjeng Rama Prabu Swawi aparenga paring dawuh badhe kula wiwiti saking anggen kula kecilik kirang langkung samadya warsa etanging kalenggahan punika kula bali kirang langkung samadya warsa etanging kalenggahan punika lebetipun kula ngawontenaken pasewakan agung Hander para wadya mantri bupati wadana panewu kliwon ingkang tinindihan dening Sang Nindya mantri sami sumewa ing ngarsa kula jebul ingkang sami sumewa wau geder alok temah nyabawa bilih Mandaraka kedatengan satunggaling cundaka ingkang pengawak Taraka miwah ingkang dereng dipun tepang punika saking pundi asalipun tuwin utusanipun sinten? Geger biak sumilak miyak nganan ngiring para sumewa jebul Cundaka ingkang pengawak Taraka wau kandeling tata krami minggahing stinggil lampah dadap anaraga angekapada dupi sampun parek ing pangajengan kula nyembah sesedokan